Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Nalikani ono hubungan ono tino minggu, ono ing teso pusu grunu, ono taira matawai, papa presiden Samtoki dukung janji marang tradisional hesah kanggo mutusake karepotam ono taira kono, lan pemerintah menehi kesakuan kanggo mutari. Wis ono tim sing dicumenengake, karo wong-wong sing duweni tanggung jawab, kanggo benerake karepotam ono ing tetanen, kesehatan, pendidikan, infrastruktur, lan nutsvoorzieningen. Pemimpin Kementerian Onderwijs, Wetenschap en Cultuur wis mutusake ono tino Slasa tanggal 3 Mei tahun 2022 pelajaran ono ing sekolahan-sekolahan koyo biasane ono VOY Kabupaten Brokopondo lan Marowijne amarga kanggo sekolahan-sekolahan ono ing daerah kono bisa dibuka sebab ora ono karepotan opo-opo. Ono daerah Sipaliwini, songko kepanjiran lam dalan-dalan ono ing daerah kono ora bisa diliwati tumuka sekolahan-sekolahan, turung bisa dimiwiti ono tanggal 3 Mei. Ono dina Jumuah, tanggal 29 April sing wis kepungkur, Bapak Presiden Santoki peparengan karo Menteri Albert Ramdin, songko Kementerian Bibes melu rapat karo pemimpin-pemimpin negara liwat Zoom. Pemimpin-pemimpin Karikom lan Perdana Menteri-menteri wis anggone rapat karo Wakil Presiden songko VS Kamala Harris. Hubungan iki kanggo rembukan jumlah kasus bab sesambatan antarane Amerika lan wilayah Karikom amarga VS gelem bantu daerah-daerah kanggo owa-owaan musim, tenaga, bangunake ekonomis, lan keamanane. Lisbeth Jordi, Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi Dins Suriname.